Atas sono, Dik. Pire anyar. Pire anyar. Wih, ganti suspensi kok kan. Susune sapa? Suspensi iki maksudnya kentul-kentule kuwi mau lho. Kok carane kok suspensi? Iki kan Mas Lurah bareng. Nggih. Mas Lurah. Nggih. Sugeng Mas. Dangu mboten pinanggih nggih. Nggih. Aduh kok isih bagus wae ora. Piye komentarmu piye, Dik? Nek ngono kuwi. Iki gaplek pringkilan. Apa? Tasih wonten Pringkilan apa? sanes-sanesipun nggih ugi bagus-bagus mboten. Ki mau piye? Gapek. Gaplek pringkilan. Wis tuwek ning pringkilan. Kowe kira ngrasake aku. Apa gah? Ngrasake ya sing enom ngrasake tuwa. Ora kuwi sing tak karepke aku ki sewengi ra iso turu lho. Salah. Wong le sinau kecil kok nganti tuwa ora iso turu. Ora mau bengi ki bola-bali ki HP-ku ki muni terus. Oh. Niki tenan saestu Pak Lurah. Bola-bali ngarep makler ngono HP-ku mating ngono. Tak bukake jebulane bojoku. Bojoku WA. Lho, kamu kok lah pun mboten nenten to mbok rondo garwane. Lah ya bojoku wis mati wis 5 tahun iki. Lah kok iso tak bukake HP-ne kok muni Dek, I love you. Iki njur tak wangsuli. I love you too. Aku ngono. Wis bareng aku turu meneh. Kok muni neh. Dek, aku aja mbok banding-bandingke. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Bojoku mesti kalah. Lah iya mesti ngono wong wis ya wis ora nono. Aku turu muni meneh. Saking aku gregeten aku terus melayu ning kuburan bengi-bengi. Terus? Lah kok bojoku. Lho kok malah cengengesan to? Nengesan lah. Ingin nangis ya. Bojoku ku wis lingguh ning kijing ngrasakno to. Wis aku rono salok lho Pak. Sampeyan kok wis lingguh ning kijing ki kepiye? Aku metu ning jero ki ora ana singale, Nduk, ngono kuwi. Tenan kuwi ora ngapusi. Sesuk merono meneh bojomu kirim ana wifi. Kok dikirimi? Iso ndelok YouTube tekan ngendi-ngendi. Oh ngono ya. Iso ngeluhi buku taperu barang mau ya. Mulane iki ngene ya Cah ya. Aku tak ning kuburan dhisik. Ya. Ya ra kok mlebu teng Nggih. Nop badhe menapa? Kersanipun ana dasune Mas Lurah. Alah ya. badhe tindak kuburan menika. Nggih. Badhe pesen ngaten napa badhe nenggo garwa wau napa Arep badhe aja ngirimi charger. Oh, kula pikir pesen pamijen. Kula menika nganu badhe resik-resik ngaten. Ngendikanipun arep kaya ngapa kudu ngerti karo lelure. Aja nganti lali ngaten lho. Mila kula anu sekedap nggih badhe dateng anu pesarian rumiyin. Monggo dangu nggih mboten menapa-napa. Lho kok dangu mboten apa? Sedelok mawon. Oh nggih. Sing nyetak Mas Baroto. Iya. Nggih. Anu tak tinggal saya Cah ya. Kok masih niku kanu apa? Napa? Apa iki jenenge kowe nututi? Nggih, mengke apa kowe ngomah dirampungke gaweane. Nggih, saya. Lah, arep bablas ning ndi? Arep peturane bae ora. Jik-jikan. Piye, Kang? Kowe arep merubah nasibmu ora? Oh iya no. Pripun Pak Di? Pak Lurah. Nggih. Jenengan kepingin munggah kelungguhane mboten? Wah, munggah pelungguhane. Munggah jabatan oke, munggah pelungguhan maksudnya? Lho, sampean ki ora ngerti model sakniki. Nggih. Sakniki niku sing digoleki ora garis telapak tangan besok jadi apa. Oke. Bukan itu. Lah terus Garis telapak bokok. telapak Kok bos? Sing calon linggo ki bokong apa tangan? Bokong. Oh iya. Oh iya bener. Niki enten solusi terbaik. pripun? Niki nek jenengan iki ora Gratifikasi. boten, Lah terus ini konsultan spiritual. oh, Aku ya gelem aku. Aku ya gelem aku gen sukses ngono lho. Oh iki Gen kepenak uripe. wis to percaya aku. Iya. Oke. Sampeyan kepengin munggah jabatane mboten? Pengen Sakniki selon pinten? sekawan. Sesuk dundake selon 5. Ya mek lurah. Ora sah. Selon 5 ya mudhuk. Wah, aku lagi sadar tak Kaya krasa to.
Sakniki rak lurah. Nggih. Sesuk munggah. Modin. Dukuh. Oh, duh. Aku. Kowe manut aku. Ya. Ning kok begitu perencanaan. Nggih. Iki dadi Nggih. nambahi meneh lho. Iya. Siap. Siap. Kok tak tambahi, Kang? Pak. Wis pokoke sing penting sutradarane aku. Oke, siap. Melu. Oh, udah. Kok nengaran wis resik ki sing ngresiki sapa iki? Alah, Pak. Kok ya sampean tega ninggal aku to, Pak? Aku dongakno ya, Pak. Anakmu wedok loro. Iso njunjung jenenging wong tuwa. Sing penting ki saiki diparingi slamet bagas waras sehat walafiat ya, Pak. Sampean ya tak dongake iso nderek nang ngersaning Gusti Kang Murbeng dumadi ya, Pak ya. Aku jane sih kangen lho, Pak, karo sampean. Mbokmu Apa iki mau ora ono wong? aja bingung, Pak, aku bojomu. lho Pak, Heeh. sampean kok aku ngimpi meneh apa ya? Ora. Aduh, loro iki. Aku aduh, piye iki? Pak, sampean kok dadi sampean ning endi, Pak? Waduh, aku nang kene kesiksa. Siksa piye, Pak? Uripku rekoso. Lah kok iso kaya ngono kepiye, Pak? Lah aku ora iso nulungi sampean lho, Pak. Oh, mbokmu. Iso nek kowe niat tulung aku, mbokmu. Kowe ning kono kerasan to, Pak? Ora kerasan ning nang kene mek ngentekke kontrakane kok aku. Mbok nek ora kerasan bali neh bae, Pak. Wong aku ya seneng karo sampean kok, Pak. Lali dalane aku wis dicor kabeh. Aku ya sorry ya, Pak, sampean lunga aku ora nyangoni sampean, Pak. Ora tak kei dhuwit ndak mben ya, Pak ya. Iki ana kabar sing gegirisi. Apa, Pak? Kowe sak anakmu bakal ditumpes kelor. Saya ngomong kamu ki aja ngedeg-gedeg to, Pak. Kok dicelor piye aku salah apa? Mergo wong telu kuwi dadi pengawak sial utawa kena disebut gotong mayit. Gotong mayit. Waduh lah. Terus piye Pak kuwi supaya awake dhewe aku karo anakku kalih saka sambe kala piye, Pak? Syaraté ming siji. Syaratnya apa, Pak? Ning iso ditulung ta, Pak? Iso diwiradati. Wiradate piye? Apa? Diruat. Ora ruwat ki cara kuno kuwi jaman kolonial. Saiki ruwatane modal jaman milenial. Heeh. Syaraté mung siji, anakmu renggani. Rabekno karo si Bugang, Pulung Sari
rabekno karo si Jolembung. Pak. Sik, aku kurang cetha kuwi lho ngomong piye kurang cetha aku, Pak. Renggani rabekno karo Bogang. Bogang, heeh. Pulung Sari rabekno karo Jolembung. Aduh, Pak. Mbok ya liyane, Pak. Aku ki arep tuwa weruh Bogang ki ya rada nek ya, Pak. Mesake anakmu, Pak. Ya kuwi srana kok. Njur kowe ya aja ijen. Piye aku, Pak? Aduh nek anakmu ki mesake aja Pak mbok liyane wae, Pak. Weh, kandhane liyane wis diborong wingenane kok. Terus piye kuwi, Pak? Waduh. Ya ming kuwi syarate njur kowe rabia entuk Pak Lurah. Entuk Pak Lurah. Aku? Heeh. Entuk Pak Lurah? Heeh. Ya nek aku ngono gelem-gelem bae ning kono gelem ora, Pak? Engko tak serananane saka kene. Ngono ya, Pak ya. Heeh. Ning sampean ya tega. Sampean ya seneng nek aku dadi bojone Pak Lurah. Kowe menana sing ngayomi. Pak Lurah kae miturut netone calone uripe kepenak munggah pangkate. Oh. Ya. Wah ngono uripku saya kepenak ya, Pak ya. Heeh. Ya wis lah, ora apa-apa anakmu entuk karo batur-baturku ora apa-apa wis. Sing penting aku iso rabi karo Pak Lurah ngono ya, Pak ya. Heeh. Ya wis nek ngono iki aku ndang ningkah ya, Pak ya. Ya, heeh. Matur nuwun ya, Pak ya. Ya. Wis ngati-ati sampean sing kepenak ya, Pak. Ya. Bye bye. Ya. Yes. Gak. Minggat ning ndi cah iki mau? Gak. Pak Lurah. Piye, Kang? Piye? Sukses? Weh, tadi lho. Lah kok jaluk lho. Durung apa-apa sukses tenan ora. Nah. Piye iki? Mbok Rondo tak wangsit. Nek ora manut aku tumpes kelor. Terus syarate renggani kudu rabek karo Bogang, Pulung Sari karo Jolembung. Wah, cocok. Cocok. Lah aku Sampean ngepek mbokne. sutradarane sapa ijolan bae. Oh kok kaya sandal ijol-ijolan piye? Iki aku langsung mungkuk-mungkuk Pak, mbok omongi kuwi mau. Ngombe antimu. Ora teler kok ngombe atimu. Aku ngomong, sampean ora ngerti Pak Lurah. Sing jenenge Mbok Rondo niku duweni wahyu. Sing satenane ibarate kuwi mutuwara sing durung gegosok. Niku jodone kalih wong sing duweni kelungguhan. Aja demang, aja bekel ning lurah miturut primbon. Lah terus ning kono nek dadi karo aku. Nggih. Terus aku dadi apa bar lurah? Lah lurah camat to. Wah, nggih niku. Cocok niku, Pak. Kacake apa akeh? Loh, kata camat niku ora suwe jenengan. Terus Ora tinggal sasi tok. Ora. Udakara karo tengah tahun munggah malih. Oh. Dadi apa? Bayi Ulu-ulu. mlebu kraton. Oh iya. Kalengganten kraton. Cocok niku, Pak. Piye? Cocok niku. Ning memang kudu prihatin sampean. Prihatine? Ngedepi wong kaya ngoten niku kudu siaga. Makane nek ora cucuk undak-undakane blonjo, bengkoke ora cucuk. Lah engko dienggo ning skincare entek malah tombok aku pilih lurah nunggu blonjone. Mboten enten skincare ten medicare barang entuk. Sabun. Lah nggih wong sampean pun sakniki kowe nek ana sandangan nganggo sandangan sing apik-apik tak temokke renggani Pulung Sari. Cocok. Ya tak tambahin nyonya. Tambahin tambahke.
Lah kowe wis ngeki mau wis ora. Iki yo tambah meneh. Lah kowe wis ora duwe Aku lho ben Kang. cepet dadi camat soklat amplopku. Oh, piye beda dhewe to? Coklat. Ah. Coklat kudune rong amplop nek coklat niku ndur tak balekke. Pun dili yo. Ya. Ora ono. Rono. Duk, Pulung Sari. Duk. Bocah ki nang endi kok ya kawit cilik senengane delikan kaya ngono lho, mengko yen Mbak Yune sing ndelik bocahe nesu-nesu. Pulung Sari. Ana ngendi ta? Mbok yo aja ndelik ngono kuwi lho, senengane kok ya delikan to. Nduk. Neng ngendi? Apa ya ndelik nang nggon wit-witan kaya ngene ta? Ora ono. Nduk. Pulung Sari. Ya. Bocah ki jan. Kok ya senengane delikan lho, gawe bingung Mbak Yune bae. Yo ben seneng to, Mbak Yu. Masa ora entuk dolanan. Yo delikan ki yo dhisik jaman cilik apa yo gede-gede kaya ngene arep delikan lho. Lah awake dhewe iki apa wis gedhe to? Piye? Awake dhewe iki wis gedhe. Ora kok. Aku kok ora krasa nek mundak gedhe yo Yu. Ora kok seger. Lah yo ngene iki jenenge memel. Lah iya. Mbak Yu, Piye? nek Mbak Yu mau kondo, nek awake dhewe iki wis mundak gedhe. Wis akhire dewasa ngono Iya. tegese. Heeh. Lah, aku saiki pengen takok. Takono Nduk, Cahayu, kegandengan kaya yang-yangan piye? Ndang takon bocah Cahayu. Lha aku jare kesayanganmu, Iya, iya, gandengan ra oleh tak Aja tinggal piye. galak-galak lho karo Mbak Yune kok Jare yo. pengene raket ora pengen adu-adu Piye? karo adine. Ayo matur piye? Lah yo, aku ki pengen takok, nek awake dhewe iki wis gedhe, lak mestine Mbak Yu ki lak duwe kae lho. Pengenan. Iya, karo priya ngono lho. Ngene lho. Pacangan ngono. Iya. Nek umpama lho, umpama iki kena bali to. Nek duwe pacangan ngono, pengene sing kepiye? Kur wong lanang Nduk. Marai lara ati, Nduk. Apa iya to? Wis tahu berarti. Ya dhisik kae sak suwene karo Mardi kae lho. Oh, Mardi piye? sing dodol pitik kuwi kok yo gelem apa pitik kaya Ora ngono mung kuwi? dodol kae juragan. Oh juragan. Ya sak suwene Mardi gandeng karo sapa kae? Aku dadi sakit hati kok. Terus trauma ngono. Trauma aku wegah cedak karo wong lanang. Lah aku rung tawi yo. Aku kok kepengen yo. Ya dicoba. Aku umpamane apa kepengen seneng karo sing jenenge priya ngono. Wong lanang ngono kuwi. Piye pengene sing kaya apa? Aku ki pengene ya sing gedhe dhuwur. Ya. Bagus, kulite putih ngono kuwi. Ning lah yen ra ngambah lemah piye? Piye to kok ora ngambah lemah? Di jenenge menungso ki karo menungso, masa menungso karo lelembut. Ora gojekan lho, Nduk. Kecilek ya.
Iki kok kat mau ibu ora katon ya? Iya ibu tindak ngendi ya? Ora dipamiti to? Ora ki. Lah iya. Duh, wis. Lah ibuke dhewe ki senengane moro-moro ngilang ngono Lah kuwi iya lho, to. Yu. Loh. Simba, ya ampun. Suwe banget randang kondor-kondor tambah. Aku mau tinggal sedilite kangen. Iki mumet lho ya aku. Aja. Aja dijak mubeng-mubeng mboke migrene kumat lho. Mbok. Kok mbok. Iya aku rada anu ya moncer sithik ora iku ya. Oh, ai. Semloro ti, Mbak. Ra beda karo biasane ngono ya ta. Lah iya. Aku biasane ra iku ki mlumpuk ngono. Saiki Iki iso kemepyar nih. iya ta kandhani. Nganti ambyar kabeh. Mergo rasaku ki saka jero ki apa ya auraku ki njur metu ngono lho. Saking senenge atiku ngono. Lah mergo ngopo? Tak kandhani nduk rene ya nduk. Tak kandhani. Sing jenenge wong urip, ya ta. Kuwi kadang-kadang sok uripe iki kepenak ning kadang-kadang yang ngrekoso. Ya ra. Ning iki awake dhewe kepenak sak teruse. Mesti bakal slamet kowe sak anak-anakmu besok. Aku Simbok Pulungsari bakal kepenak, bakal selamat. Sesuk nek kowe duwe anak, sak anak turunmu ki slamet kabeh tak kandhani. Malah medeni kaya kebo kae lho, Mbok. Kebo Kyai Slamet. Kuwi wudu ya. Tegese iki slamet, ayem tentrem bagya mulya. Oh, kaya ngono lha iki carane piye, Mbok? Nah, iki ngene. Aku kira bar anu ning kuburan, aku pamit niliki bapakmu to. Nah. Wong nek arep bejo. Iki mau bapakmu kuwi mangsit aku. Pangsit. Bapak. Pangsit. Ayu-ayu kok budek to kowe iki? Apa to, Mbok? Wangsit. Oh, wangsit. Bapak ki wis sedo lho, Mbok. Iya sedo ning ana suarane lho, Nok. Kowe iki cetha banget suarane. Suarane bapak. Heeh. Kuwi meneng ngene iki. Duk. Iki arep ana dahuru. Arep ana pagebluk. Ngono kuwi. Ning bisane kowe slamet kabeh. Sak keluargamu, sak turun-turunmu. Iki ana tebusane. Tebusane apa, Pak? Supaya slamet aku ngono to. Nah. Elok, aku njur Malah aku dadi wedi ya, Mbok. Ki lho prindang-prinding. Sing Mbok malah bungah piye to? Kowe lha kepiye to? Piye? Sesuk njur dadi mantan wong telu dadi mantan kabeh. Piye? Kok iso wong telu dadi mantan iki piye? Mantan Kok yo pas karo kepengenanku, Mbak. Aku mau lagi rara-rarasan karo Mbak. Simbok Iya. aku Simbok Pulungsari dadi manten ngono. Mbok yo nyawang umur to, Mbok. Nyawang umur piye? Iki lha Simbok ki wis dijiwit wae wis tekan ngendi-endi lho apa ya arep rabi meneh. Lah ora mergo kuwi Lah lho. piye? Nyatan iki wangsite bapakmu. Aku dhewe mau sajroning saka kuburan tekan ngomah iki mau aku ya mikir, waduh, aku nek duwe bojo meneh, njur aku nek bengi piye ya? Mbak, apa yo cek kuat? Nah kuwi aku dhewe ya terus aku gayaku piye? Mbok iki Simbok iki malah ya dagelan iki. Dagelan kepiye? Aku kiting prinding karo rumangsamu. Bapakmu ni kaya ngono ki aku njur nyes ngono kuwi. Bayang aku ki njur sing ora-ora Yo sih. wis, nek ngono ge awake dhewe gek ning skincare ya, Mbok. Dandan ayu luluran sik luluran. Ora apa-apa. Kosek. Lah, njur karo sapa yang dadi manten? Wong yo pasangan wae ya urung duwe lho, Mbok. Iki wis digoleke jodoh karo Digoleke. Sak kandhani rene Apa? Aduh, jantenan. Bagus mesti. Bagus. Ya perkara bagus ora iki nek jenenge wis jodoh ra ya. Ora kudu bagus. Aku nek arep ngomong ki karo ndredeg-ndredeg piye ngono lho, Nak. Banjur piye, Mbok? Aku njur mbayangke terus. Aduh, aku isin aku. Mbak, Aku ya melu isin. kepengen ngrungokne yo sapa? Anu. Aduh. Mbak. Ayo to, Luru kok Mbok. wis aduh.
Aku wegah lho nek balen karo Mardi kae wegah. Aku 5 tahun ora di bojo ki jar aku kok entuk wangsit kaya ngono ki seneng-seneng rada piye ngono. Lah ayo ndang sapa iki? Wes sesuk ndang turu lho ya nek bengi. Lah iya, ning ojo cedak-cedak kamarku aja karo simbok lho ya. Ora aku tak ning jaba ning latar. Ya wis sapa Mbak? Sapa? Sapa to Mbok marahi? Ngene ya. Aku sing jelas wangsite iki aku kon dadi bojone Pak Lurah. Pak Lurah. Seneng Pak ora? Lurah. Seneng ora? Gagah gede dhuwur bagus. Ya ra. Seneng ora nek kaya ngono kuwi wis. Lho. Aku Mbok, kuwi lak ya patute karo aku to, Mbok. karo aku kowe ngono aku semburu karo kowe engko. Kuwi bapakmu ya. Lah wong ya urung ngerti gelem kok. saiki ayo gelem. Kok njero anak Lah wong ya urung bathake ngerti lho, mbok. Mbok. Piye to, Mbok? Ya kok sik Sabar, ora sabar, Mbok, sabar. sing sarek, Mbok, Iya, sing iya. sarek. Terus. Ngene iki. Mbak, jangan Ditutupi nek isih ditutupi, Mbok, ngendikane ditutupi. Kuwi mau to. Aku karo Pak Lurah Baroto. bagus. Gede dhuwur putih kaya bayanganku kuwi. Cek piyayine nyah-nyoh kaya ngono. Ya. Neng Tinti disangoni ya, Mbok. Oh, alah. Piye to? Terus Iki ngerti aku ora ndedet ya ditimbali kok ya seneng. Iki aku ya terus kowe nak. Aku Kowe anake. kowe anakku dadi jodokke karo sing jenenge Bogang. Kok piye? Pembantumu. Ora ada-ada to nak, iya to? Bogang kuwi lak ya bature dhewe. Lah iya, ora usah golek ada-ada wis cepak kabeh. Sik, Mbok. Sampean lak etok bagus gede dhuwur ya to. Sugih lurah. Iya. Bareng Mbak Kok yo njut, Bu. Mbak Renggani tok Bogang kan iki. karo babuy piye to? Iki wangsit lho iki. Wangsite bapakmu lho iki. Wangsit ya. Lho, kowe entuk si Bogang. Terus kowe nak aku. Aja seneng sih. Kowe entuk Jolembung. Piye? Piye? Apa ora mantep apa nak? Kepiye? Wis kene aja nganggo dom bundel nek karo Jolembung. Lah kok iso? Kecacak ngembas. Bunga, Nduk, bunga. Lah Ayo. lembong ya tunggale Bogang kuwi mau Mbok kok Lah diwenehne iya. aku. Ora, Mbok. Ki wangsite bapak ki luput kuwi. Luput kepiye? Lah apa ya? Wong mati iki ra luput ya. Apa ya ana wong ya anake dipakake karo bangsa-bangsa kaya Ora ngono. dipakake dijodokke, Nduk. Mbok dipakake padake apa? Kuwi yo nyet bener ya. Ora kudu gagas rupa. Ora kudu bondo. Ning yo ora ngono-ngono banget to, Mbok. Iki wangsit. Aja diwantai. Kita iki awake lemak tok lho. Depianget lho, kuwi ngentek-ngentekke ragat tenan lho, Mbok. Ora apa-apa. Malah rasa tuku kasur. Ngono. Wis pokoke iki wangsite bapakmu, kowe kudu ngladeni. Nek ora, awake dhewe arep ditumpes kelor. Milih ndi? Ngono wae. Lho iki kudu gelem, ora gelem. Piye, Nduk? Lah piye wangsit, alasane wangsit. Ora alasan ya, iki tenan kok. Ora ngapusi kok. Iki kowe kudu gelem, pokoke ora gelem wis cilaka. Piye? Aku mending Ya. cilaka, aku gah aku. Lho, Ya kepiye ta? Lah wis lah wong rabi karo ora ya padha ae cilaka ora. Ora iki mbok si anu nendi iki. Tak tarine. Le, Gang. Gang. Lah kuwi jodohmu. Bok. Mbak Yu, yo mundak cemlorot saiki. Bogang. Kowe iki arep ketoprak nendi Loh, pripun ta jenengan semi lodrok ngeten iki? Oh. Lah kok bagus ora jamak. Loh, kandhane kula niku nek budget bagus nggih ngeten iki kelewat. Ya ampun. Mbok ki piye kok iso bedake bagus. Elok tenan Nah, iki iya mbake toh. kowe. Pripun Mbak Dara lho? Anu, iki anakku. Nggih. Tak pasrahke kowe. Alah, Mbok nggih. Si nganu Renggani.
Nggih. Pulung Sari, iki sih adimu nanti. Wonten wingking. Iki ya mau-maune piye lho. Kuning. Wong janggu. Kowe iki nyanyi apa? Biar kae gandrung. Oh, tak gandrung. Wis dandan manten bareng kok. Niki kok capo wae nyewa, itu sewan siji tok. Didum niki jerone kula njabane. Ngono dadak kok amang. Ya ora apa-apa wong dadi manten kok kowe iki kok. Piye iki? Lah ya sembok iki lho. Ono lho Mbak ya. Lah iya to. Aku iki wae wis ora apa-apa. Loh, Oh, wanita ipati nduk niki. Tenan. Aku ning omah ora duwe kaya ngono ya njur arep mbok. Ora kena. Nek sampean milih iki kena hukum kurungan. Kurungan. Tidak untuk peruntukannya. Bukan Iku untuknya ya ini. Kowe tak Romangsane. titraksi. sing aku kok iso citrakso. Ora apa-apa sing penting entuk. Iki Pangkat. Estu niki Pak De. Wis pun beres. Camat, rong sasi BI. Aku tak cedak simbok wae. Nyocok niku. Kene lho. Apa mek ngetoprak sewengi ta mbok pentil lah. Ya kowe cedak kae. Iki jane nek nglirik ya Demes lho. Demes lah kok Demes. Oh, lho iki lho ning kene dekek sak rayu. Kok iso? Maksude pipine kene lho. Sayang, sini sayang. Sayang sapa? Lho. Piye maksudnya piye iki maksudnya? Ora mulih apa piye? sing apik to kok iki kok. Lah wong Kok bengak-bengak. pangsite iki jelas nek aku dawe ibumu Mbok Rondo, nek aku ki dadi bojo. Nah, nyeluk sayang wegah. Lah iya. Wis tak kandhani kok. Sayang kuwi nyeluk kuwi apa? Beb. Bebek kok piye? Yo ngapet to Eh, kowe nyeluk kuwi sapa? Loh, Halo Besti. niki Heeh. orang ngelirik wae kaya ngelirik. Ah, wis. Mulai sip niku. Pripun penggali pripun? Ngrejekeni. Lah, Kula nggih deg-degane. Tenanan lho. pangkat. Anu, mangke nganu nggih. Nek ampun ngremet tangan kula lho mengke. Nggih. Kalau wau wonten wingking dalem mireng nek bengi piye nek sak aduh. Kula nggih rada Niki surung Kowe kok domblong wae. Malah kaya ditanggapke ketoprak. Wah, aku ki gumon kami tenggengen kowe. Pripun Pak Lurah? nggih. Mengke nek budal, Ya. betotoyo petak mawon. ngapa? Kagem napa? Duh, mengke dak kena susu kadaluarsa. Anu ya. Piye kemene piye? Anu niki mengke nek teng dalan ngoten lho. Kena susu kedaluwarsa. Nggih. Ngawur wae ora dombe menggodolan. Wah, kok jak gojek. Pas niki lakone ketoprak plas. Pasti pripun? Niki judule wau kan surung luntung dudut katut to. Ah, nggih. Nggih pas iki berarti. Ning tenan apa ora iki? Oh, pangkat. Dicoba sik apa? Pun booster dereng. Dereng. Wah, booster riyen. Niku Kersane. menjaga imun tubuh. Oh. Harus ke 3 kali. Justru kalau lebih tahan lagi ke 4 kali. Mbok jenengan ngombe sianida ora apa-apa. Pak Lurah. Nadyan aku wis lingsir yuswaku. Ning aku isih mampu ngadeni solahmu Kang Mas. Yai Pulung Sari. Ah, Pulang Sari apa? Beb ketopun Kakang mengkoyo karo kowe dadi siji. Kutek. Ora entuk. Lah apa? Ora aja mlebu ning wilayahku aku ora entuk. Lah, niki stok Mbah. Enamen ngundang Mbah. niki stoke wong bagus entek to. Nduk, sing jenenge rupa ki ming kesik. Betul. Sing penting senajan kesinge elek, Elek. sing penting sinyale. Ya.
Meneng wae mergo bagus kuwi inner beauty. Metu saka jero, wicaksana, digdaya, nyawiji, greget, sengguh, ora mingkuh. Mingiki karo kuwi. Lah, Nek digdayane aku ngerti. Iki tatune kayak gudik sedaya to maksudnya digdaya. Niki kok jejeg kula. Sing muni gudeg ngisor niki. Dede niki jejeg gudeg. Patek. patek. Sing penting ki beautiful, Nduk. Ya. Gitu. Yes. You are beautiful, beautiful. Aku cantik dengan dirimu. Lah itu kaya ngono yo. Iki kowe jodoh karo iki. Manut Kowe to. manut ta wis pokoke. Wes. Ya. Mengko Dik. Iki kok ngerek tenanan ora lho. Tenan pun niku jodone. Kula ndelok garis bokong sampean niku calone camat. Nek ijolan aku wis dadi ulu-ulu ora apa-apa wis. Oh, jangan begitu. Ora oleh. Tidak untuk peruntukannya. Wangsite ngoten nggih, wangsite. Nggih, niki wae nika sampean rentuk. Wong mau cukai man dipindah saka aneng B ora entuk, sakniki bojo lebih parah itu. Ning Bu Rondo kuwi apa ya kersa urung karupan lho tarinan sik. Pripun Mbak Rondo kira-kira atine srek napa mboten? Lho, kepiye to? Wong kaya ngene tak dikelari. Mbok saiki ningkah ngono wae wis. Ora apa-apa. Sakniki. Nggih sakniki pun dindangke nasib anu apa naib. Naib. Naib lagi bayen. Naib kok bayan kok iki. Cek. Nah, saiki iki dirampungke wong telu. Mantan telu. Nduk. seneng aku. Aduh. Nduk. Lu ki opo iki? Loh, regani. Lah, Tulung Sari. Ayo dadi mantan, Nak. lho, buri. Nang ndi iki? Oh, wis siap bubuk iki soalnya. Ayo disusul. Oh, aduh lho, patute dhewe. Iki gara-gara kowe MC. Iki mau mbok kapake anakku kok dadi lunga. Sumpah dereng kula napak-napake nggih. Lah iki mau nyatane mau tak jak omong sedelok kok njero lunga kabeh. Goleki. Goleki. Iya. Oh, oke. Ayo goleki. Ayo golek. Kudu nganti ketemu lho ya. Aku. Sik, Dik. Ayo tak kowe ya melu ta. Kok malu ra kula dereke. Pokoke goleki anake. Golek. Apa jare? Ndang dadi mantan kok padake kowe. Gandeng. Oh iya.